Dalu, selamat malam Cahayu. Iya, Sugeng Dalu Pak Dalang. Iya. Kowe sehat, Dok? Nggih, rada nggih. Oh, rada. Nggih. Sehat tenan. Nggih, dan iki bengi sowan ana ing Kajang Bungur Sukamara. Nggih. Wis saurene rong. Mboten ketos. Oh. Lon yayi sak ngono kae pengen mirsani sampean. Nggih. Ngopo golek macam ngopo kok dadak disebut. Ora. Oh, buntute ucul. Ketek kok buntute ucul. Taline. Nggih. Roman nggih, Dok, Cahayu. Nggih. Nah, iki mau biar ini pengen ngurmakne suaramu lan prajakmu lan kepinteranmu. Nggih. Nggih, iki dalam rangka napa sampeyan ngerti mboten? Apa nggih? Nah, bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Ngerti artine bersih dusun iku napa ngerti ora? Boten. Nah, bersih dusun iku ngresiki dusun, syukuran nyuwun marang kurbane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Warga mriki urunan nggo nanggap mayang kanggo srana tandha syukure nang kurbane Gusti Allah. Nggih. Paham nggih? Setiap tahun lho kene wayangan. Siap. Pak Kakak wis ping 4 lho. Siap. Sama ping piro ya? Sang kali ini ya. Nggih. Nah, kok tahun harus ditanggapnya ya. Nggih, amin. Amin. Ditungane masyarakat mriki sedaya. Ditungane. Nggih, kula tak salam dulu nggih. Salam nggih, saya kare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus Kula wis lengkap lho kok tambah iri ya. pada diri Nggih. kurang banter kira-kira sing banter. Ji, lu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Sing banter dhewe nggo gunane nganti saking banter untune nganti cepat lho. Dah. pripun kabar ibu-ibu, bapak-bapak sehat? Nggih, mugi-mugi rezekine kuwatan nggih. Ben iso nanggap kula maneh. Iya. Bener. Terus napa? Dungane no. Dongakne Ah, mugi-mugi sehat selalu. amin. Warga masyarakat Kajan Warga masyarakat Kajen diparingi diparingi panjang umur. panjang umur, Putra putrine putra putrine soleh lan solehah. soleh soleh soleh. Soleh lan solehah. Soleh lan soleka. Nggih, lan dipun paringi Lan dipun paringi berkah saking Gusti Allah, berkah saking Gusti Allah, lancar, lancar, nek pados rezeki. nek pados rezeki. Mugi-mugi Mugi-mugi rezekine berkah lan barokah sageta kathah pekasampun kangge lunga dhateng Mekah. sampeyan iki aku tak ciri lho Pak Dalang. Sampeyan opo gak iso alon-alon? Ajari cerdas lho cepat set. Ya utak kulit. Udah mau irungan ya. Cik gaman loading ya. Nggih. Mugi-mugi Mugi-mugi diparingi diparingi rezeki rezeki kathah kata tur barokah. berkah. Sageta Sakito selamat selamat bidini fitri khatam hatal. akhira. Wah, pengen. Lihat sih dek kurang. Ya, nggih. Mugi-mugi berhibur sesarengan. Oke, siap. Nembak apa yang Cahayu? Merah hino. Merah no. Nggih. Enten bawane kan Ibu? Enten. Enten saged nah. Nggih. Yo, mesti agar melu Pak Kangko tembangnya mesti
Gitu. Nggih. Mambune apa mambune? Pangkuron Rinoso. Rinoso kalih kula tampar. Kaya tampar iki gede merah itu. Nggih. Mesti lak itu dibantu Mbak Ukfa kalih Mbak Compek nggih. Compe ora compe. Compe. Iso compe. Bang compe. Nggih, pun ampun kuwatir nek sampeyan ki enek salah sithik, ngono meni ora nek wong arep nyeneni nggih. Ya sah, kula tak pengen kertas. Nah, coba. Hayo rowan Nduk, suaramu ambine ra ngene iki lho. Mau tambahnya apa wan mau? Mambu iki nyuara dur sithik wis ilang lho suarane. Nggih. Monggo iso mau meni apa suarane mari. Ini obat. Obat apa? Obat apa? Obat teko rumah sakit. Oh, berarti sama ngobar wayana mau bengi melu Pak Kangkon nang rumah sakit untuk cari obat tenggorokan itu. Nggih. Alhamdulillah. Soale saking dingine aku melu Pak Dijo Kangkong. Kadang-kadang tepuk tangan buat Nduk Nipora. Pengen tampil karo Pak Dijo Kangkong dengan suara yang maksimal, ya toh? Nggih, aku tidak mau mengecewakan Bapak Dijo Kangkong. Kowe luar biasa, Nduk. Kowe iki lagi kowe lho sinden sing lemaku lagi kowe. Sinden kowe blas ora tau gelem lemaku. Nyawang aku semua doan nyawang aku. Gayane Mbak Mayang iki kok iso ngene-ngene nya? Wah, lagi kowe ngerti lah ngene-ngene kok. Iki cah gaul. Juluane Mbak Mayang saiki apa? Mayang tato. Ya. Nggih niku sing julu iki wong Ponorogo. Mayang tato, lha di tato. Biyen anu lho, di tato nggon weteng lho. Mayang iki. Apa sak? Di tato nggon weteng iki tato cecak. Di sana kenapa Dio? Aku iki diomongi lho. Diomongi karo bojone Mayang. Bojone Mayang iki kan kancane Pak Kangkong. Lha bojoku dhisik ditato cecak ning nggon weteng. Lah bareng weteng kan bodhe wetenge. Cecake dadi boyo. Ya, terus Cimure. murek. Coba tong, bener dong ngono kuwi, Nduk. Intonasi kata-kata kudu kena. Syair kudu jelas. Nggih, ngerti to? Syair? Nggih. Ya, murek. Beci Ya. Ya. Ayo Mas Baji. supaya tansah maju. Terus Upakara karang lan giri api dan bu. Kena Nduk, ekspresimu api. Barang lagi. Kaya makan kali baru buyung kayak. Lah iya, Nduk. Aku kok entuk WA to, Nduk. apa? Aku wacane. Nah, ini asli. Coba dalu Pak Dalang derek
kudu sampun ngajak Diki Murah matur sembah nuwun. Lho, sapa ngerti ra? Pamukasaan. Nah, betul. Nggih, kok jane sampeyan tak bayar dhewe. Nek gane nek Pak Mukasaan iki kok bayaranmu biasane 1 juta dadi 2 juta. Alhamdulillah. Nyawer 2 juta tak kene sampeyan kabeh. Ya. Alhamdulillah. Tapi ditransfer sesuk ya duwe. Nggih. Ora apa-apa ta? Nggih, boten napa-napa. Tahu tasik ya? Nggih. Hah? Nggih. Nggih. Tapi ojo lali nggih, Pak. Wah. Biar Wah. Anu Bu, ini 1 juta Bu. 1 juta kali mau. Mungkin mau dong. Bu. Bisa. Iya. Oh ya. Eh. Kuyang rukun tumandang hasil kotu Lho, gede lah. Zaman nyuwara bapak-bapak sini ngatur. Prengkes kan ngiler ora iso. Ngiler ora iso. Kok pucacak ngono ge. Sik kelas 4 lagi munggah kelas 4 iki ya. Wes jan. Mbak kok es wis ngomong. Ya, terus. Iya. Nenek tekanane aja meneh Pak Sindo, aja meneh kok bapak-bapak ibu-ibu sing padha mirsani jenengan. Wong sing mripate war-war wae guyu. Mamang PC kae guyu lho. Makane war-war lho. Yes, iya. Lanjut ya. Ora lali lho, pas wani omong kok ya ora lali. Enak. Murah sandan pangan yudi jeruk kota desa Tangan buat Kimora. Ngapane kapan? iya mau ngawan Mau. iya maksudnya latihan nih dan bikin Oh. Mangawan dimantengke ya. Ya pintas melu Pak. Cino Pak Cino piye to? Pak Kanko Iso Pak Cino itu. aku ngomong Cino Oh Cino to lagi ngomong Cino. Cino kok ireng. aku sama wani ngomongnya bujuk tau Aja. Ijan, dedeh, sasang ini kok. Wah, kemarinnya. aku apa asin Wah. Ayo, saya di Adri Anggal ya. iya nih Ah. Umus merah
nembang kok ngeri nyawang bak complik ini apa? Penggemar berat ya sampean? Belum. Oh kakaknya sampean. Layak kok bojone meh padha. Kuwi kok mau didekne koyo bongkotan damen. Oh sinten iki awake? Oh, hamba Allah bisa ya. Hamba Allah goblok. Hamba tiba. Cak, tuwek goblok. Oh, masih nanang iki. Hamba Allah pun sanger 200.000 sayu. Nah, di sekase mulai sama aku lali. Matur nuwun cek, hamba Allah. Matur suwun nggih Bapak. Mugi rezekine mugi rezekine lancar. Terus napa? Nyawet kulone nggih. Oh iya. Terus napa nggih? Sehat selalu. Amin, amin, amin. Dumane kasih mati. Terus apa nek terus gimana? Wong aku sih dumane kudu akeh. Waduh terus. Ya, pokoknya sukses selalu ya. Nggih, sukses selalu. Iya. Terus Terus Hah? terus Kaya sepuluh sama lho. Terus reaksi. nggih, mugi-mugi wonge sehat terus. Amin. Nggih, rezekine lancar iso nanggap kula nggih. Amin. Nggih, pas mantu nggih. Iya, iya, iya. Kok ngerti nek duwe anak kok ya. Nggih. Lebone pas nggih. Oh, lebokno, lebokno. Ojo dimalingi nggih. Ora. Enggak, dodoan sak juta ngatus. Ora lanjut. Gak sah. Yo lanjut kok yo. Iki kok ditibani dangdut apa sayu? Napa? Allah nggih. Dan dute Kusuma Wijaya. Oh. Nggih. Terus mau saya. Ojo aku nganggo musik sing gamelan sithik apa? Apa? Gamelan nggih. Ah, kok. Nah, apa? Ini gak atas nang. Nah, matur kalian Pak dosen, Pak Dodo. Oh niku nggih. Nggih. Perasaan dek iki tembane mboten kuwi. Ora nemi adike. Oh, apa kowe kali? Pak ini adike Pak dosen yang urusan kampus. Nggih, kok sing ngambungi Mas Kasih kali ono. Niki pasti Eko Widodo. Kangen di kalau adike. Adike. Oh. Ya pancen metu dhisik kalau metu kari ki apik sing metu kari. Yen adil ya makan aku wis mau tak loto ngene Mas. Allah. Kuwi, ya adil saiki tak mung ganteng. Ah. Oh, wis dilap. Mari kendangane iso nutupi suaramu ya, Nak. Pak dosen mungkin dipundhawuhaken, matur. Pak dosen dipun Didhawuhaken didawaken lagu lagu Ninggal Katresnan. ninggal katresnan. Ah, musiknya kan ngomongin jangan lupa musiknya. Jangan lupa musiknya Vijolas Indonesia. Oh, anak-anak untung jajan. Ya. Ya. Monggo
pilih kasih Penggemar wayang Dewi Senang Mbak Subrona Mas Giono Mas Popo terima kasih Bu Ritno terima kasih Kaya penari ulang Saking jogetmu semakin tertata loh Semakin tertata Bikin jogetmu mau ngegal-ngegal tuh nih orang Nah, ini sampai kono nggih. Oh, jadi sampai kono ya apa dulu? Oke, siap. Siap. Oh, 1 juta ya, siap. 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 Mat nerang ya. Maju sih. Oh, siap. Ini Pak musik. Siap lho. Gamerane Eko. Musik ya? Piano nih musiknya. Sing kebot iki ngerti jenenge ra sampean? Coro. Mas Coro jenenge. Coro. Kayak mana? Ini Coro. Ini bukan Joko. Mas Joko jenenge Joko. Joko. Kowe Pak Eko iki bar dadi Lontorojo bakal mlebu bumi. Bar ilang ora ana jejake nang ndi. Ora yo tidak anaknya. Halo, Meson ayo. Nek ngono ra mau ayo. Ojo Tunggu sing kok nambah mana ya nak? Matur suwun dulu kalau Mas Muklasaan dari Jakarta. Matur suwun nggih Pak Muklas. Matur suwun nggih Pak Muklasaan. Nah, sampun bayari kula. Sampun bayari kula. Emangnya bayar piro? Kula bukan. Yang bayar kowe akeh ngono. Nggih. Pak Satpe ya, mau ngomongin sampean 1 juta kok. Iya. Sampean 1 juta. Pak Muklasaan kuwi 1 juta. Iya, jadi 2 juta. Pinter kene. iya. Saya juga tak ngerti kan kowe. Iya. Ya, terima kasih sobat meneh. Nggih, sampean meneh nggih. Nggih. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Terus sehat selalu. Amin. Nanggap kula meneh. Oke, siap. Oke. Ya nggih, kula tak. Cukup sih. Udah. Duitnya diopeni sih 200 kok. Wah. Ngono iki bapak ibu kaya kolu mangan kayane. Ya iya. Nah, tenan. Yen limpan yo sakmene wis karo Pak Kangko, limpan kaya kuwi. Mama, urung mikir salindri kan yo semono kuwi. Saiki iki bibite yo ki murai iso bisa melejit kaya Mbak Lintang kaya Mbak Niken. Oh, ngono ah. Ya. Lagi sing
nganggo biru mulinan di balik Indo. Oh, ngono. Paling senior dhewe ngono suarane paling luar biasa iki ya. Yo yang berwarna biru ayo kenalan karo Mandala Kangko ya. Ya visualnya mesti mandel ya. Kayak apa? Nah, ya kalau nanti ya semuanya sapa yuk. Nah, kudu geblak ya. Sebelum dalu, Dok, sayu. Paling asma sinten, Dok? Kami kula Sekar Kirana. Oh, Kirana. Panggilannya Sekar Mawon. Oh, Sekar. Oh, boleh nyekar ini kuburan. Nah, Sekar ini maksudnya apa? Ngerti lah, Sekar ini tegese apa, Dok? Boten ngertos kula. Bahkan kalau Mandala Kangko. Nggih, Sekar niku tegese napa? Sekar itu tegese kembang utawa bunga. Yes. Ya, Kirana ngerti ya sini. Boten. Takono bapakmu gitu. Daleme pundi Cahayu? Nggih, kula saking Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Wah, saking Kediri juga. Tetangganya Kimora. Oh, tetangga. Oh, ala Kediri ki kok tukul sing den apik-apik mentoyo yo. Dan dhisik nganti saya enek. Aduh. Nduk Sekar kelas pinten, Nduk? Nggih, kula kelas 1 SMP niki. Oh, lulus SMP niki. Berarti lulus SD nggih. Nggih, leres. Ya, cara wayang wong Sri Kandi ya. Nggih, leres. Tobat. Nggih. Niki mau mriki kali sinten wong Kediri. Nggih, kula kali bapak, kali emas, kali ibu, kali adik, kali mbak, kali emas. Sok kabeh kok iki. Nggih, bapak asmane sinten? Bapaknya namanya Eko. Oh, lah kok ya kok. Bapaknya nang mriku Oh, temen kok. Oh, nggih, Pak Eko. Ibuke sinten? Sri. Oh, Sri. Nggih. Sri untuk Eko terus anak-anak sampean ya. Sri Eko terus didodone iki semua. Badhe nembang apa Cahayu? Nggih, kula badhe nembang mimpi mawon. Ngamboroin itu ta. Nggih, leres. Sri, anakmu ya Sri. Monggo tunggu bawa di sini ya. Nggih. Diatur ke sinten tembang ini ngimpi. Kangge masyarakat mriki. Budi Kajang. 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 Nggih, kajang. Ini alam ya, kan maam rada akeh to, Nduk. Maam rada akeh. Sinden kaya teruplang. Nyam, ya. Ngamboro ing Ini yo apik lho, tepuk tangan Bandung. Nah, sami-sami. Ya ampun, gelungane gegeden kudu geblak. Hangat. Bebasan tanpa tapi
sound system lu suaranya dribble tuh. Nah, iki ora mau bras. Oh. Kula bodine kaya JBL iki. Muanya. Muanya. Ora. Muanya jalan. Ayo, terus dulu. Mulahan doro ngaborong redep suarane yo santai nembang yo sak penake. Ya iya. Kula niku wateke kalem. Oh, kalem. Inji. Mboten semerah. Tenan dong. Panjen watak wantu kuwi beda karo Kimora. Halus. Kula Mbak Lintang Kairo niki lho. Halus. Lek enak wong kebakaran omahe entek. Yo kebakaran. Yo main entek no. Nek kan koyo Kimora, ayo kok bantu. Lek sampean enak omah kok. Yo kebakaran. Yo main sak entek. Nggih ta? Kamu unik-unik ya. Enak. Nah, tungkul. Ngumbar gagasan Satemah satemah juga oplos tepuk tangan buat Nduk Sekar Kirana. Nduk iki enek saking hamba Tuhan jare. Hamba Allah hamba Tuhan ngakak goblok. Nah enek 200.000 Nduk. Sing maringi hamba Allah. matur suwun nggih. Beliaunya Nggih matur suwun. ngangge nganggo kopiah niku lho. Pundi? Ini kan nganggo kopiah menika. Kopiah dipun lepas menika. Nggih matur suwun nggih Bapak, mugi-mugi rezekine lancar. Paringi napa nggih paringi Bojo anyar. nggih. Nggih ora. Luar biasa, kembali kaliatus Pak, oh Kimora sampun kaliatus, Kirana sampun kaliatus. Mungkin kira 200 anu limpah Kairo Pak, siapnya sisa. Berbadan masjidnya baju laga. Mungkin ada cahayu Kirana. Cari halus sih kayak ngono. Biasanya gue dari mantan itu malah pertama. Ya ampun, nama. Ayo jadi halus sama ya, coba. Cerita. Ya.
Arjuna dina samangka pangeran saka ngendi pangeran wayang wong ana kuwi anak Sri iki mau Pak Kakak itu WA sakit panggung perasaan mari nih menjenengan atau 300.000 matur suwun apa wis dikeki bojone jalane sangu ora sangu kewirangan ya ini 300.000 sakit nggih nggih monggo matur suwun nggih sama-sama mugi rezekine lancar amin pakmu kelasaan kamerane kalau pakmu kelasaan pakmu kelas mboten masuke sama nyaman kamera ora iso kamera yo kok nyaman kamera kok ndi le pakmu kelasaan matur nuwun pakmu kelasaan matur suwun nggih nggih oh alang nggih biar sak tembang 500.000 monggo sindenku iki sawengi 200.000 mati-mati ya mungkin nyambutin apa saya sama iya manis suwun ikan manis bisa toh yang manis nah kelak barang sing slendro napa gubuk asmara sirune kodang kuning napa napa gubuk asmara mboten gubuk asmara nggih monggo dilajen Oh minum ya, monggo minum dulu. Malah ger, pakai salahku kok ya wis ngelak. Nanti habis radang. Oh radang. Nggih radang nggih. Aku bilang dino ra ngombe kaya wong ngelak barang. Ujune pas ra angine gedhe lho. Omah ini gedhe nek kabur lho iki.
Biarkan orang. Berhasil, bisa tunai mas ya. Dilanjut. Kula tarik nafas riyen nggih. Oh, nggih. Ombena ya itu, Nduk. Ombena ya itu. Ya. Matur nuwun nggih, Rai. Nggih, mangke ngembang malih nggih. Siap. Nggih. Ya. Kok delalah ya yung sinden cilik-cilik kok muncule saka Kediri. Lah iya to. Biyen kawitane Mega almarhumah kae bar tanggapan terus kecelakaan kae dunya jadi loeman banget. Oh, ngono. Ane gosip marangake beda. Ya. Terus muncul Iken Salindri kuwi. Oh, ngono. Terus yo disusul karo yo Lintang Kairo. Iki ana Kirana mau Timura. Oh, ngono. Ya, maaf. Kediri pancen nyetak sinde-sinde luar biasa. Ayo, cari gede sapa? Yo Lintang Kairo. Wah, iki paling senior iki. Ya. Di Supati ya, di Supati musik mana mas? Ya, Lintang Kairo. Ya, ayo apa? Muga-muga masyarakat boten jelek boten walen ngali kula kali sampeyan yo. Pokok pendidikan kepanggikan dia semakin mempererat
persaudaraan nggih Pak. Silaturahmi. Silaturahmi. Ora nggih padha karo kirana tipis ya niki. Nggih. Mbok maaf semoga ibu-ibu Waranggono niku lak mame kata sanget to niki. Lagi niku wau pun kelas guring niku wau pun kelas kotak 5 niku wau. Nggih. Nah, iki bengi kok sing tak ajar kirana, kimura karo kairo. Nah, pas kakak nggih Pak nggih. 3 kakak. 3 pakai inisial K semua. Benar kok dalane jenenge ya Kakangko ya. Kakko kimura kirana kairo. Sensi. Kula wonten dalam cilik niku. Sapa? Adik kula. Siran. Mirza Kairo. Kairo, enak tambah sing ngelem jenenge Kabul. Kabul. Guyu rasa nolak guyu. Ringi suntuke sak gendeng-gendeng. Lah iya bener. Oke begini insidenku marjinal sekali. Luar biasa. Kula memang sangat loh Bapak ngeten iki. Roman senang perkara pondok sayu. Suka ada yang meneruskan budaya Jawa. Betul. Semakin bertambah hari semakin bertambah bibit-bibit unggul nih Bapak nih. Alhamdulillah. Dan dari kota Kediri semua alhamdulillah membawa nama baik Kediri, adik Kimora, adik Kirana. Pintar-pintar. Kediri kabeh. Alhamdulillah. Jadi sok generasi iki bakal muncul mulai Mbak Compe iki wis buyutan. Mbak Tumpe. Lah ya makasane sing selanjutnya. Iya. Anu Mbak kok sayu kudu nganggo bawa sih kabeh nganggo bawa gimana. Oh santai dalu niku santai begini santai wae lho. Ora sampe merungsung. Kelas 3 SMA lho saya bisa. Sedeman. Tenang lho Kim ora. Dia bintang pedok karo Pak Kangko bisa ngono ku sampean iki. Nah, yang tua Bicing yang pengen lo punya kalau udah berumah tangga pengen punya anak seperti adik Kimora, adik Kirana, pintar. Enak resep itu. Napa? Soalnya duwe bojo ya, Nggih. pengen duwe anak kaya Kimora, kaya Kirana. Pintar mentah. Pripun? Lek gawe malam Jumat. Ada malam Jumat berarti. Sunah Rasul kuwi. So nek yang di bojo di SMA mau mikir bojo ngoten nggih. Ini sekolah sik sekuliah ya. Nggih. Nah, sama di aku dirinya warga Kajang. Kacang, alhamdulillah penontonnya banyak sekali nih Bapak. Uang dok dudu banyak limo. Penonton kan manusia loh Pak. Lah yo mulimu banyak no. Banyak itu tegese berjalan kata saking sampai belakang ini Nggih, loh Pak. nggih. Ngebai dalan punan. Oh, nggih, kata. Alhamdulillah, sehat seneng nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah sing semangat ke monggo jenengan terus to Bu. Daleme pundi Ibu? Oh alah, nggih sehat selalu nggih Bu. Panjang yuswanipun. Pun gadah putu, kenapa? Wayah kok. Oh alah, nggih sehat selalu nggih Mbak nggih. Ibu tanpa doko tanpa kayang niku. Bojone Trilo sono. Lagune nopo Cahayu. Sing modern aku ya gelem. Nah, kok wis gak muni ndak bunte kok. Nek di bawah dhisik. Apa? Gelang alit bawa belangnya nih Pak. Wah. Oh jangan muni ngono lho. Banyu mangen nang ngono. Dadi lintang rumah aku kaya atiku kaya padha karo lintang ya. Sehati to kita Pak. Sehati. Lah iya to omonge kok. Alah get. Ah, ya. Mambiat mayang ya lho. Nggih. Ayo. Mambiat mayang Iki yo luar biasa, kanca-kanca tepuk tangan semua buat terima kasih. Menjadi kalau wonten Nanang Kosim to tibake. Nanang Kosim ku sapa? Mas Nanang. Nanang. Mas Nanang iku lho. Oh, Nanang WCK. WCK. Tapi itu penggemar setia panjenengan lho. Nggih, nggih. Dari kula kecil sampai saiki Mas Nanang sering nderekne panjenengan. Sering niku. Kaya niku lah keluarga kok asine. Masih keluarga. Nggih, wadi sing hebat niku kok. Wah, ayo padha-padha.
Ojo kusruke. Ya. Bicara panganan itu suaranya mateng tenan lho bisa. Ya. Terus yo. Loh, Bintang. Sampeyan kenal ora karo Pak Dino Putra Dikari Jakarta? Oh, Bapak Dino Putra Dikari? Nggih. Kadosipun nanti mira. Lah nggih niku mirsani wonten TikTok menika salam kagem Nduk Lintang Kairo. Oh, nggih, matur nuwun Bapak. Dino Putra Bapak Dino Dikari. Putra Dikari. Jakarta. Disapa-sapa juga buat penonton yang live streaming ya, Pak. Betul, betul. Ini banyak sekali yang live streaming Wah, berarti ya. hampir 3.000 sing mirsani teng YouTube. Alhamdulillah disapa-sapa buat teman-teman yang ada di live streaming ya, Pak, Bu. Nggih. Sing wonten TikTok nggih sampun 2.000 lebih pasang mata. Dadi wong 5.000 muncul, wong 3 rene nggone wis ora kuat no. Wah, langgih lho, Pak. Jadi wong wong ngajak ini nggone bersih desa nanggap wayang iki nyenengke wong pirang-pirang ewu. Nah, alhamdulillah. Sedekah rasa cucuk nek urunan nyaku 50-an. Betul nyenengke wong akeh. Yo terus. Jelas. Malah tak ganggu tak rumah ini. Ayo, terus no. Yo, ambil pun suaramu, si nonton bapak-bapak yang kono lek ngerokok malah cukup. Hah? Ngomong-ngomong Pak, kok kesesama? Kesengsem harus suaramu. Berarti ngerokok biasa no? Sampai kalau dulu ya, Mas. Iya, kawan. Iya, iya terus yo. Ngulan kita Mano tanah indah ku melari ke taman sari nusan ya duwe kabisan sing kaya ngene kowe cilik dipupuk diajari karo bapak ibune bar gedhe pancen yo dadi swara sing iso menghipnotis ribuan para pemirsa sing rawuh bengi kino ya apa ya panjenengan panjenengan Bapak ya ayo tenang bapaknya pengestune lagi seneng-senenge mestani wong luar biasa ya tenang ditutup elek nginden ya Nduk nggih
Ya, betul golek nyinden. Ada to sampe iki lahir dadi bocah saiki utawa kaum apa ngene Gen Z. Gen Z. Nyatane sampean tidak malu selalu menggeluti dan menjiwai dalam budaya Jawa wayang kulit utawa pesisir. Alhamdulillah. Remen kula Bapak. Remen nggih? Nah, urip untuk nyinden timbang derep. Remen lek wonten. Wah, teman. Wah, iya. Ya, gerakan banyu lagi ya, Nak? Gelang alit apa? Oh, gelang alit. Oke, siap. Gelang alit boleh. Nah, ya. Ya, coba. Yuk, lintang kayu dari Kediri juga. Wah, ya. Atur. Pak Putra dikari. Ya, iya. Pak Putra, selamat malam ya Pak ya. Iya. Saya Mas Tarno, Tania Jaya, dan lain-lain konco-konco mengenai channel YouTube Dwi Jelas Indonesia. Nah, yuk, monggo. Gelang alit, yuk. Thank you.
mau entuk salam saka Pendhari Pak Putra Dikari. Nah, jari ini nalika ultah PKWL ketiga tahun 2025 bintang tamune jenengan nggih, Nduk. Oh, nggih mutan kula, Pak. Nggih. Wonten Sayu Bantul. Nggih. Nggih, sama Mas Gading. Oh, kan daleme almarhum Pak Sinon Nugroho. Almarhum Bapak, Nggih, nggih. Ngaringan. Anu anakku yo karo ning ndi wong saya. Ben duet karo Mbak Nitang ya. Maju ora? Ayo. Ayo Jin, Jin. Ya, maju ora Yudhistira Putra. Iki sak tingkat sak dhuwure Nitang Kairo iki lagi mlebu ana ing isi Surakarta. Mas wis kuliah iki lho. Nggih, mau kuliah kula baru kelas 3. Kelas 3. Dulu sempat WA-an Pak Rian, Pak. Oh? Iya, pas masih SD kenal-kenalan tuker nomor WA ngoten niku lho, Pak. Oh, SD ya itu. Orang dong, saya wis dong ya. Ayo kasih. Kok kepruk, kok sabet, kok pasake Majendra luwe bergas, luwe rasa, luwe terampil di mana lain dhewe. Ayo disebut musik Mas, ayo Mas. Jadi anak lanang barepe gundui, yo. Ayo, terus ge. Ini Majendra semacam orang mau. Ini kok mungsuk ulang tahun tanggal 7 ulang tahun ya kapan November dari bintang tamu meneng Nduk Cahayu tanggal 7 November. Ya. Nggih. Ini kok pecinta warga laras utawa pecinta Mas Simo Nugroho almarhum nggih. Nah ini kok ditutupne lawan Mas Gading Pamungkir Sino Saputra. Kali, ya mudah nih. Enggak. Cari yang dekat sini sekedawan dulu. Ya. Wes ora apa-apa kaya wong kebanjiran. Pancen jarimu kurang dawa ya, dadi
Jare wis kenal karo Lintang apa ya? Mikir mune benar. Ah, ya benar Ibu. Ah, ini. Kamu lu Pak, wis kenal karo Lintang. Oke, yang media sosial Pak, mesti yakin dong. Oh iya, kenal ya. Kenal ya Mas ya. Nah, Masuk ke elik mosok. mus ini. Wedi. Pacare nonton wedi. Oke Pak. Ayo, ini mumpung enek kesempatan kok karo Lintang kae lho. Tadi, Keren ya Mas ya. oke dong. Heeh, sing nembang Lintang kae lho, tembange lho Lintang Asmara. Nah, apa to? Apa? Kok gede men. Heeh, iki pancen balungane saka balungane keluargane bojoku no, keluargane ibu. Duwe iki balungane gede-gede. Lah turun aku malah ndek. Iya, ora Pak, ini cilik kuwi ya gede. Gede kuwi ren gila. Tapi Mas Jenderal putih niku Pak. Apa iya? Lek kalian jenengan putih Mas. Bisa ora apa-apa wong metu kari iki lho kudu luwih apik timbang sing metu dhisik. Oh, bener. Ah, jan. Iki dijajare kaya apa siji karo koma lho. Nah, tapi cocok kok biasanya lek ngoten niku kados niku mimbuat canging nggih to? Oh, digara jadi ya. Nggih. Maka ngerti selerane jenderal sing tipis-tipis. Masya. Masya. Ya, oh, sabetane keperluane gagalane sampeyan masih. Tadi ya. Ya, Lintang Asmara, Lintang Kairo dan Jenderal Yudhistira Putra. Yo. Bersama Nanda. Halo. Makasih ya, Rey. Salam. Terima kasih Mas Jenderal. Masya. Yeah. Lah sampeyan ngene iki kok melu nabung kok pas sabetan kok awak mrene nyambete. Iya, semangat sekali ya Mas Jenderal ya. Bapak wis kalah sabetane karo Mas Jindra. Iya, kalah sabetane. Gedene kalah, rusane yo kalah. Mari, ojo di story yo. Mulai ngerti tiara, ngamuk tiara. Iya, ya. Anu disusul ya, Nduk, disusul sing sini. Kimura ayo karo Nduk iki. Ya, tak lu Kediri punya. Duet ya. Serioka. Ya. Serioka. Kairo, Kirana dan Kimura didukung oleh Ki Kabul. Lagu sing zaman sekarang apa mau Bos Witano lah sing apa ya? Anjing. Pasti mau apa ya? Anak-anak cantik. Apa? Di rodok apa di sebangke. Nah, anu sama jenenge Kirana di sini di tengah. Anu Kimura di sana. Ya kita pengen sama cilik gede-gede. Oh iya. Apa ditambahin satu cowok Bapak? Siapa? Yang sama seumuran. Siapa? Sama adik Mirza. Oh, Kairo juga
juga ada di sini. Ayo Mirza, ayo ya. Ini seumuran loh Bapak, adik ini kok kelas 1, kelas 2 SMP. SMP. Iya. Oh, alah, Gini kok, gini, kasih kayak kontan dengan paling wayang nih kok Bapak. oh, wayangnya sih kayak kasih kalau sih. Nah, ini. Oh, lagi kayak wayang sebentar ya. Wayangnya regane larang tenan. Saya saya kelas 10 SMP. Nggih. Wis tahun dalan terus. Sampun. Sampun. Gurune jalan sapa? Kalau belajar ya Mbak saking YouTube. Oh, YouTube sapa? Anu ningali channel Pak Seno Nugroho. Oh, no. Nggih. Jadi acara saka YouTube ya. Nggih. Ora pas klipan mboten. Mboten. Oh, nggih, sip luar biasa terus nih. Nah, sama sing dalan kok sing dene Mbak Bintang, rasa dadi bintang tamu. Lah napa Pak? Nah, ya sing main ngaji mos arep bintang tamu ya ora. Nggih. Desa Kairo, Limpan Kairo, Kirana, Kimura, Kabul. Sing pundi to Pak jane Pak? Kulo Kabul. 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 Ayo. Lagunya napa niki Pak? Lagunya ini mau. Mesti kanal ta? Ah, ya, mesti kanal. Terus kita malah apa Kusuma Wijaya? Kusuma Wijaya kena sing apa sing di mana? Mau padha. Gimana bisa kabeh kok gimana? Bisa kabeh, orang yang gawe hafal kok. Nggih. Ya. Ya. bibit unggul dari Kediri yang sangat luar biasa. Terima kasih semuanya. Semoga bisa sukses selalu. Nah, ya. Kok bisa disambung dengan gara-gara ya. Jadi anu mbak nek pengen nonton kebrutalannya sindir-sindir duit jelaras Indonesia. Ini lagunya PP apa? Bisa aku kok. Iya dong. Ya. Jadi Kalimantan, ayo sedaya mawon monggo. Sedaya ayo. Kancane Bintang kayo. Ya. Katur sedaya pamirsa nyuga katur dulur kula sepuh ing wonten Karanggedhe.
Ki Suryanto Purbo Carita. Nggih, mbak nuwun Masur. Ya, nggih. Luar biasa sedaya sinden-sinden kecil dari Kediri nggih. Mereka bibit kumpul saking Kediri Mas Suryanto. Nggih. Ya, coba kaya apa? Lagu P apa? Yo. Ya, terima kasih kok bisa disambung dengan koro-koro ya nak. Iya, besok kita rumah. Ya, nutupi gelaring carita jumbuh mangundur saka panitia Banjaran Pisang Geni lahir tekan Rabi ya nak. Iya. Kanthi sono bersih dusun iki muga-muga suda mala lan ilang pemahami wong